Terus tawa pun ngirim sing ngoten niki kok dijaluk malih kan ngoten. Oh, saya dijaluk Pak ngoten. Nggih, istilahnya napa niku nggih? Syariat kula sing ngono. Ya pun kepanggih kok dijaluk malih. Nggih. Malah kan ya sing malah kan manut dalange lho Pak. Nggih. Kados kula kalih jenengan kepanggih kan wah iki digathukne dalange kan ngoten. Nggih. Kok dijaluk meneh. Jaluk dalange. Kan metokne meneh. Nggih istilah nek kula ngarane niku formalitas tiyang Jawi. Atus kula rumiyin dateng kono survei tiyang Jawi nang dinding nggon kula nuwuno sik itu adat wong Jawa kan ngoten niku. Nggih. Atus kula niku pengin panggih jenengan nggih. Nggih pengin nyampaiaken niku wae. Nggih. Niku anu jam 11 ya kundure. Pamitaken. Lah piye? Ya gampang kok jam 11 kan langsung nang omah. Alhamdulillah, ado-ado. Nggih. Lha wong dalu niku gembos ban kula. Malah sing lho jenenge lak enggo Mas. Kanthi jenengan. Tapi nggih alhamdulillah nggih. Nggih. Rencang kalau wingi Mas Roni niku mantun anu pecel ten curah niku to. Nggih. Piye mampir nang Peliringan Tagak. Wis takoni sampean. Aku sih cek pengin ae wong cek tas ketemu dulur. Kata nek wekdal niku kula langsung mulih nonton kula. Nggih. Begitu pun mlebet mriki arah mriki. Nggih. Kanul pun riyin. Oh. Begitu kula mlebet jembatan mari tikungan ya. Jembatan geduk. Napa nih Pak? Ya empuh. Nang gembos. Begitu mungkin gembos ya tumpak yen muga gak rusak. Bukan nulis adoh engko rek roh awake dhewe keri lak dibaleni. Dibaleni niku mboten ngantos nyedhek. Sing tebel kula bali. Nggih. Nyedheki. Goncengan niki. Ya akhirnya langsung ada Kang Nul kok betul. Iya nggih. Nah niku kompone nggih pun ten mriki diteli napa dereng. Oh dereng. Dereng. Nginjing wau kan panggih terus tendel gunung. Nggih. Lali aku pun ya wis gak bocor. Ya kan ngeten Pak nggih. Ten mriki enggak ada guru, enggak ada murid, enggak ada Pak. Kan ngeten. Kan. Yo sewu kan. Aku wis kok kene. Sehingga apa? Ayo bareng-bareng ngoten. Kan ngeten. Sehingga kan mriki namung penunjuk jalan mawon. Nah, nggih niku istilah jenengan pripun mawon kula manut. cuman versi kula nggih ngoten niku wae. Nggih. Kula mergi kula nate nggih. Mboten niatan ten mriku. Rumiyin niku dijak ngaos rencang pas SMA niku. Nggih. Terus kula diparingi remen maos Yasin. Nggih. Pas suatu saat niku dereng ngantos nggalulan lah. Waktu ku cedok akalan di awal-awal sambung Inggris. Kan dene Pak Yazid kan manggonku. Antara maghrib isya niku kula nek mboten gadah pentingan kula memang kula usahaken mboten istilahnya kesempatan prei ngobrol kali menungso lah. Manfaat niku. Ya alhamdulillah ternyata niku keremenan ibu kula. Oh ngaten. Sakniki kula diparingi manggen griya celak masjid alhamdulillah. Saged nerusaken keremenan ibu. Nggih. Iku ternyata dampakipun benten. Sing kula gampangane wonten rasa kuwatir kan niku nek tanpa ada pembimbing. Oh betul nggih. Kula nate niku wonten kedadosan
nek sanjange nggih kula Nggih. mboten nate napa semerap wujute. Nggih. Sanjange kula diremeni bangsa Gaib, ngoten niku. gaib sing ngoten. Nggih. Nggih. Ngantos wekdal niku ditunjukaken napa harta terpendam ngoten niku Jenengan semerep ya. diparingi kraos ngoten lho. Krasa. Nggih. Lah sanjange sing juru kuncine kan waktu niku pengin ten Sambas. Nggih. Pihak keluarga ahli waris pengin dipundhutaken niku. Lah kula mboten ngertos cara-cara ngoten niku. Nggih. Cuman wonten bisikan niku kalau kamu yang ngambil bisa. Nah, kula kan istilah napa nggih? Iya nek aku kuat. Gampangane diparingi ngoten niku nggih. Nggih. Gampangane sakniki tiyang kulinone nyepeng nyotro 1000, 100 pun batasan niku terus kalih pangeran diuji M. Nggih. Risiko owah kan wonten. Kaget. Nggih, lagi. Kaget nyobleng. Lah waktu niku ternyata kula niku dipanggihaken kiyaine mriku. Terus kula cerita, Nggih. kalau sampean ngambilkan itulah maharnya. Mahar gimana? Ya sana itu kan pengen diperistri sama Mas. Terus kalau saya punya istri gitu, ya selama itu tidak bisa nikah sama manusia. Ya tidak mau saya normal gitu. Ya, ya nggih. Aku khawatir kejebak ngoten-ngoten niku kan istilah nol nggih ten kene. Lingkup ngoten niku. Itu kok napa? Kalau wingi diarahaken panggih niku kok kraos ngoten. Iya. Terus malah napa? Kang Nul gampang ben insyaallah nek tak jaki mampir rene alhamdulillah. Kan napa nggih kula kadang niku kraos niku kan griya sepuh, griya kuno ngoten lho. Nggih. Nonton sing sanjang nate wonten sing bunuh diri ten mriku. Nggih. Kula mboten wonten was-was napa. Niku kan nggih dilarani Mbah rumiyin. Nggih. Cuman nggih niku karena kula pengin ningkataken ten kene arah sing jenengan bimbingaken niku dengan jelasaken kala wau. Aku kuwatir pengaruh-pengaruh niku wau. Ya kan kembali lagi kita kembali ke ma'rifat ya, kita kembali ke ma'rifat. Kenapa kok kita membaca Yasin atau hafal la ilaha illallah kok yang masuk kok kebanyakan seperti itu? Nah, kenapa? Karena belum ma'rifat. Kalau kita sudah ma'rifat nanti nggak kena tipu lagi. Kalau belum ma'rifat kita ketipu. Sehingga kan seakan-akan ma'rifat, seakan ma'rifat padahal belum. Sehingga kan di situ kan kenapa kok mereka itu bisa masuk ke kita, ke alam bawah sadar kita? Kenapa? Karena kita nggak tahu yang kita amalkan. Ya kan? Atau kita nggak tahu yang kita baca meskipun kita la ilaha illallah lagi, tapi nggak ngerti. Nah, itu yang masuk. Tapi kalau kita sudah ma'rifat la ilaha illallah, kita sudah ma'rifat lafaz Allah, ini nggak bisa masuk. Nah, karena apa? Kalau kita sudah ma'rifat, di sini ada nurnya itu. Ini corong Pak Ning. Sehingga kan mereka nggak berani untuk mendekat kita. Nah, itu orang-orang yang ma'rifat seperti itu. Kalau belum ma'rifat, gelap Pak itu. Sehingga kan banyak penghuni-penghuni di sini dari kita kan dihuni itu. Sering dihuni. Iki adiknya ngamale Yasin ya apik lho kan. Tapi kok ya penghuni ini kok iki. Penghuni ini diarah nere di pedok niki di pedok niki kok arek ono kabeh kan. Nah itu lho. Karena gelap. Rumiyin awal kula diparingi remen Yasin itu kan saking logika nggih. Jadi ajak ngaos itu siapa yang mengamalkan Yasin di awal malam atau maghrib, Allah menurunkan malaikat
untuk menjaganya sepanjang malam. Itu logika mohon kalau gitu. Padahal kula wekdal niku diparingi hobi ngoten niku. Belajar jaduk, belajar nggih memang kare pangeran diparingi bukti. Nggih. Poso sak menit dina witan iki mboten tedas. Nggih. Terus logika kula lah timbangane nglakoni ngono-ngono iku nek awake dhewe dijaga karo pangeran, kalau malaikat hidup dengan lah apa ngamali ngono-ngono. Sing penting kan selamat. Lah logika kula waktu niku temriku namungan. Nggih. Tapi ternyata dampake nggih. Panjenengan kiai mriku niku ya karena sampean seneng ngamalkan ini. Itu ada dari bangsa sampai seneng. Nggih. Lah kok proteksi ten ngoten niku lho. Ya karena kan di situ tertulis kalau Anda mengamalkan ini kan malaikat akan menjaga terus kan. Karena apa? Kita sendiri nggak tahu malaikatnya mana. Kayak yang muncul kok yang ini. Iki malaikat kok duduk ke malaikat kok ngarak yang benda-benda ngoten iki. Ngantos nate iki. Arek-arek sing melu aku putih. Aku dipesani, Pak, kalau anak-anak yang ikut itu mau ke belakang, itu jangan ngintip kalau di dapur lah istilahnya. Kalau ada suara apa-apa, jangan boleh ngintip. Kalau mau buka pintu, buka aja. Dan itu diintip, merinding kalau nek kelingan. Ini ku kados putri kerajaan, wah tapi udah pati abrit, kados nesu ngoten lho. Kira-kira para tetapi aku gak gelem. Nah cuman kebiasaan keluar dari niku kamar kan keluar men kosong nggih. Nggih. Paling karpet ngoten mawon, kamar khusus kula. Terus umpami kula pengin sila ngantuk nggih tembiku. Lah niku nate niku kula kinten lare-lare film ten sanding kula. Kalau pintu kalau kunci yang lebet. Nggih. Anu lho, sapa iki? Tapi kesentuhan niki niku halus kados kados sutra ngoten lho. Nggih. Nggih merinding kula. Terus akhirnya dijelasaken niku. Kalau sampai Mas itu nurutin ngambil itu, biarpun Mas ndak pengin sepeser pun. Itu udah dianggap mahar mau nikahin dia. Nggih. Umpama kula nikahi niku tasik saged nikah kali menungso nggih purun paling jenenge awone menungso. Jadi ya ndak bisa ya ndak lah. Saya normal itu. Logika aku ngono enggak ngejak bubuh. Iya nek wujud pas sing ayu. Wujud sing wis gak genah gak keplayu aku. Nek teori kan bukannya nggak bisa nikah dengan manusia enggak. Karena apa? Nanti kalau jenengan cedak menungso kemana yang setrikan, dia marah. Lah niku sing ana. Sing kan yang menjauhkan ya dia itu kan, menjauhkan. Apa pengaruh niku nih? Nek niki istilahnya di ngomong kosong di luar takdir nggih. Nggih. Napa nggih pengaruh niku nggih? Kalau ngantos imah niku tekan itu. Tapi nek alasan kula mboten ten mriku. Masalah ibu nate sanjang niku. Aku gelem dimantu wong Jawa mboten tok. Nek saking pengalaman sing nate kula panggih tiang-tiang geniku. Rata-rata nggih niku. Nggih. Terus pun mboten gadah pinginan anu kula. Nggih, tegese kan mboten gadah pingginan nek pun diremeni ngoten niku pripun. Nah, sehingga kan kaya kono dhewe kan supaya jenengan kena yo piye kan. Sing ngantek gedhe ambek menungsa. Niku ping kalih kula napa diuji ngoten niku. Nggih. Kan kerajaan Jambas, Kesultanan Jambas kali Kesultanan Ngabang. Nggih. Dan niat kula niku nggih namung pengin ziarah ten makam ngoten mawon. Kok ati krentek pun nikmat dalu sila niku saged ngrasaken wekdal niku. Terus gambangane ati moyo model piye, ati sombong model piye, akhirnya dipendem. Niku hikmah sing kula tampi wekdal niku ngoten. Tapi mboten ngertos yen niku ujiane. Aku gak tau belajar carane ruh barang ngono.
gak tahu belajar cara menjupuk, tapi kok kan bisa kan kalau Mas yang menghendaki itu bisa diambil. Iya. Dia waktu sih kalau, ya untungnya kalau logika istilah serakah itu betul nonton, lewat titik itu dan keyakinan kula niku nek barang ngoten niku pun kependem niku kan gadane ndika ta. Nggih. Terus nek berhenti kula nek kelingan. Terus nek aku dijebak ngono nggih ternyata niku mau kok penasaran tanglet tiang sepuh mriko istilah kiyane. Yaitu maharnya adalah Barno. Asmane sinten? Kula Sing setri niku. Gaib. mboten anu kula. Mboten nate nimbali mboten nate anu. Yang bae nggih mboten Mboten nate monggo. dudune napa niku mboten dudune jenenge sinten. Mboten nate. Hmm. Nek sanjane wekdal niku Nggih. niku kerajaane ten muarane Kapuas. Lah kula aku nek kelingan ngendi. Kula nate bapak angkat kula kan hobine nggih mancing. Niku boyo berarti niku. Kadose. Boyo. Nggih kadose. Nek king napa legenda ten mriko niku muncul nggih boyo. Karena kan nek saniki kados kula jenengan ten alam niku. Nek saniki lho. Nggih. Keras mboten jenengan. Nggih. Lah nggih. Sing kan muncul boyo niki. Nggih. Jenengan apa mancing ten mriko? Keremenan kula mancing. Oh, remen mancing. Nanti ki ambake remen wong sing sabar-sabar. Kula rimen wonten Pontianak niku diarani mancing niku ten laut lho nggih. Nggih. Seminggu ping kalih. Nek ten gene lepen, nggih meh dinten. Waktu longgar hobi kula mancing. Napa nggih king mriku diremeni niku. Nggih. Lah nate jenenge iwak tapah ya. Tapah itu kan gawedhe nek sumute. Tiang mriku sing mancing kalih kula ten gene tambatane perahu perikanan niku. Nggih. Sami wangsul. Aku lho. Gondolane pokoke enak kebon mulih. Ana sapa kaya apa jalin niku. Mati. Jalin kok ngadeg kok pecut. Kok mboten ngertos nek niku nek tiyang mriku ngarani niku puake. Niku gampangane silumane tapah niku. Kok nggih enak mancing. Yang salah ageng-ageng. Begitu kula wangsul piyambak yang kan gini pos itu, loh Pak, saya kira udah pulang sama kawan-kawannya. Orang ikan lagi makan kok pulang saja. Terus bijinya, saya nggak nampak itu kan? Itu puaka itu yang anu. Yang mana? Yang masa bilang anu Pak? Kayak menjalin itu Pak. Nggak tahu. Batin kok, ya iki enak wong gak ngerti ya. Aman. Jadi kan jenengan tasik wonten hubungane kali ki ambake ini. Ngantos sakniki. Nggih. Cara tiangan niku jenengan dereng diputus. Kurang dipegat kali ki ambake. Nah. Dan niku kan cara jenengan iki apa jenenge nek sampean rabi ambek iku dan jenengan pun rabi kali ki ambake. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu nggih. Iki bahasa kasar. Jenengane saben dina film kali niku. Terus mboten kurmacane blas. Lah nggih ya ambake film kali jenengan. Pripun? Lagi kalau carane ngudari. Nek lho, dalu niku ten mriki ngantos meh subuh. Nggih. Akhire karena napa sepeda kanggul kebeto. Dugi pucang niku pun solah-solah. Karo ni engko nang omah kowe wong sampean durung isaan. Kowe mboten ngertos nek maron dari isaan. Oh, ngoten. Kan kula mriko piyambake kenduren. Nggih. Nah, ternyata kok jak mampah niku dereng isaan. Aku durung isaan. Gak iso nang omah, isaan sik. Mantan subuhan nembe
wangsul niku sepeda gawane timbangan aku ngetono riwari. Aku gak bareng Mas Kang Nul. Nggih. Wonten sing pingin kula nggih mboten kepencut. Napa nggih dampak ini? Ya kan saya nggih ngoten. Kan niki jenengan tasih wonten hubungan kalih Ki Mbak ini kan. Makanya kan ya jangan sampai kita menyalahkan dia, jangan. Nggih. Kita saling menghormati, menghargai keberadaannya Ki Mbak Nggih. Karena karena kan sedaya ya sae Pak sedaya. Cuma kadang pemikiran adewi kan. Rumangsa adiki mang resik, rumangsa adiki mang sempurna kan. Iku mang opo kan. Jangan seperti itu. Mereka juga ya ciptaan Allah juga. Maka ada ngaran iku siluman kan, padahal kan yo gak ngono juga kan. Cuma adiki kayak alamnya gitu nggih. Istilah awake dhewe sing kadang itu memvonis negatif. Ya, memvonis seperti itu. Jenengan apa nate ten gua niki panggian? Gua ten jenengan mancing ten niku. Ten niku wonten guwane, Pak. Nek gua mboten nate. Cuma kula niku nate nyelam niku panggi merinding kula. Panggi buntute boyo. Terus niku nek logika nek niku boyo bener. Kesaut kula punan. Nggih. Niku wonten namanya lubuk hantu. Kula kan kagungan waktu niku harpun nggih. Nek sakniki tiyang bedil iwak kan damel bedilan nek niku kan kados apa ya? Kados bedil tapi damel kados panah. Kayak film Rambo. Nah, terus ngoten niku. Niku nyelam damel ulama ageng-ageng. Nah, kula mboten ngertos nek niku namanya lubuk hantu niku. Kalih tiyang Dayak mereka pun disanjangi. Pak, jangan sampai masuk ke lubuk ini ya. Nah, kathah lubuk kula mboten lubuk niku napa? Lubuk niku nek mriki niku napa? Apa nek ngarani? Terus kados nggon jero ngoten niku lho. Kedung. Nah, nek ngarani kedung. Kula langsung mudal niku tenggene logika nek kemang boyo temen jelas dicaplok aku ngomong ngoten. Datame kan ning ngarani kono wujudne atau ngetokne ana ing wujude kan jenengan niku nek ngarani apa kan awal dari pertemuan kan katanya awal dari pertemuan jika diamekan pun jenengan kalau nek kelingan merinding karena ate Tasik Selatan Jombang niku ya ini ku cerita kula niku pengin biyen panggil jin. Tapi begitu kula ten kamar ijen. Ten samping kula enten tiang tilem, kula pikir lare-lare. Kula demek niku walus kados sutra. Nggih. Wis langsung mencolot. Lah niku sing kula sing napa? Iya, mungkin napa? Pemikiran negatif kula nggih. Nggih. Karena kula mboten dereng saged ten arah mriku dan menyelami ten mriku tapi semerat dereng saged. Nah niku kula pengin jenengan niku. Terus istilah kersane mboten mungkin juga pengaruh kula males, saras-sarasen terus bosen. Nggih. Nggih pengaruh keng niku. Di saat kula pengin gampangan kula pengin lempeng nglampahi syariat zikir sering mboten napa-napa terus bosan lho. Ini kan karena dia sendiri kan nggak sealiran dengan kita. Mereka kan bukan golongan kita. Maksudnya kan ya kan ada jin Islam, ada jin kafir kan. Nah, mereka kan bukan Islam. Sehingga kan kados jenengan ajenge melangkah melakukan ibadah ini dihilangkan lewat kula malas bosen yo. Nggih, iku hilang. Sebenarnya kan bukan malas iku, ini keinginan ke arah situ hilang. Sering kula ngakoni. Lah, kan hilang kan itu. Nggih. Sehingga sama ngaran kok malas ya kan. Nggih. Jadi
Di sini kan keinginan ini ditutupi sedoyo ini. Jangan sampai. Nah, tetapi kan kantin jenengan kan. Jenengan kan nggih pun simah kalih kiambae secara gaib atau niku wau. Karena petuke jenengan niku pun simah. Oh, niku pun simah. Meskipun enggak dengan kata-kata niku pun simah. Selama niki jenengan dilindungi kalih kiambae. Nate wonten peristiwa niku tiyang Banjar sampun wonten kabar. Kula wekdal niku pun dipanggihaken torekot, kula pun nampi pelajaran jahar siri, kula pasambang diko. Nggih. Niku tiyang niku sanjang. Nah, lain sekarang, kenapa? Nggak bisa ditembus ya. Nah, ditembus ya mati kula sanjang ngoten. Ndak lain memang. Niku sing estri tiyang Jawi, sing dimutaken, Pak. Hati kalau sama ini orang ini artinya ndak ada apa-apa ini sih. Kalau orang Jawa bilang los. Niku kalau diparingi udah Mas tak mandikan. Tapi belanja sendiri ini ingin sedekah celono ireng, kelambi ireng. Kalau mau ngertos kan, udahlah dini aja bah. Biayanya berapa? Kalau ingin resik kan. Niku mantun ngedusi kula niku piyambake ten rumah sakit dinten. Yang gena. Mboten sadar niku. Niku ya niku wau kan. Cara kan bukan keinginane gaib niku wau. Kan niku rekayasa manungsa niki Mbak. Terus tingkatane piyambake kalah kalih sing mriki. Bukan masalah tingkatan. Itu masalah tingkatan. Kata iki Mbak kan ya komunikasi kali iki Mbak ya. Penyapa di acara dewi. Oh, nggih, nggih. Ya nek gak sesuai kan ya ngamuk to ya. Iki bojoku ya, mapane ngateni. Terus nate kula niku ten daerah ndi Peranggang noto kantor polisi Wono nang Ulon arah Gumul ya. Nggih, arah Gumul. Niku wonten tengah-tengah niku wonten napa jenenge lali kula. Niku ngajar ten SD Keling. Kula niku kadang nek sakit mriki kaku. Nggih. Kok wong ngoten. Rencang kandangan niku sanjang. Mas, tak kene iso mijet kok. Lah kula dijak ten griyane dan niku ten Peranggang Ngilen. Ten griya niku rencang kula tenan. Aja nang kono tak goakane. Kula nggih mboten ngertos nggih pasrah nggih. Diajar malah niku. Terus enten jeruk mari iki gak aja ndok omah kene. Nang sekolahan ae. Gak nanti butuh perang nek karo iki. Lah logika kula ngeten. Perang karo barang ngono ya. Wong ki kalah nyonyor gak usah mati lah. Ibu rumah sakit aku salah nopo. Gak usah terus nopo sanjang ngoten. Niku penting niku berarti. Nggih. Ya Allah. Sehingga kan ya salahnya mereka sendiri kan. Sudah tahu seperti itu kok diterjang. Salah mereka sendiri. Seharusnya gimana kalau bukan kapasitasnya mereka hindari. Jangan lakukan gimang dengarani direkayasa seperti itu. Kalah Pak. Bukan masalah kok kuatin atau kuatin mboten. Sing istilah salah adab niku tata krama niku. Nah, singkan kembali lagi ke sampean kan. Sumbernya kan sampean toh Pak. Sehingga kiambae kan mempertahankan diri, membela diri. Niki bojoku kok aku pisah pira bojoku gak bisa aku, lho kan ngoten. Lah kok ni sampean misah aku, apa mulah ngoten basane ngoten. Oh nggih nggih. Lah terus pripun sesaken ki jenengan pisah, jenengan pekat lho Pak. Lah niku carane niku kula cara nek
awet kan talak 3 langsung. Bahasa siji loro kan. Mboten Langsung anu habis napa kan. tata carane pelaksanaan kula kedah pipun. Sami. Kalimatnya gini niku Nggih. dengan talak 3 langsung habis atau tak 6 mungkin. Olah biu jane. Lah kula niku mboten gadah pikiran ngoten. Mulai derek to rekod kan niku kan kula janjang dan rencang. Aku ku rumangsani pengin ngelowosi awakku. Karena sing mlebu mbuh lah. Mungkin menawi satu survei kalau manggi sesepuh ngoten kan dirajah gawe tepung beras ya. Alah kena la ilaha illallah la ilang dhewe. Niku kula ayem pun mboten nate mikir ngoten-ngoten niku. Ternyata nih. Ini garwane jenengan ilang bumi. Wis bojone kok ilangnya lucu. Duwe bojo kang rumangsani. Ya mesti digandeng. Belum digandeng. Oh, berarti nate sing kula sebut abah niku sing tiyang Banjar. Kula niku kengken nyusul. Nah, jenenge nyusul kan nggawa helm loro kan aku. Iya. Omahe kena wong kono ngaran niku jembatan kali itu gertak ya. Bukan parkir njaba. Lho suruh jemput saya sendiri kok malah bawa kawan. Aku ya nesu sih. Kawan mana aku? Saya bawa helm 2 kan mau keluar sama saya. Nah itu tadi lewat nggak mau masuk rumah sini. Ini kok nggak ngoten niku berarti? Itu bukan kawan, istri, Pak. Istri karo rupane, karo rasane. Istri bukan kawan. Guys, istri kak genah ya. Lah pelaksanaan kula nalak niku pripun? Nggih, kalimatnya sami kados hukum fikih ngoten niku wau. Kan jangan sampai kita menyalahkan dia. Kita talak dengan damai. Cara bahasane kan ngeten. Kayak sampean saniki kula talak sehingga niki mboten wonten hubungan malih kaliyan jenengan. Kula nggih matur suwun sanget panjenengan selama niki ndampingi kula. Nggih kula aturi panjenengan bali ten kerajaan jenengan kula matur suwun. Ini. Upami sakniki saged. Lho benjing mboten napa-napa kok. Mboten sakniki kan istilahnya kersane ndang blong kula. Lah nggih. Kok diakene sakniki kan diucapne ngoten. Matur suwun, sampean pun ngancani kula selama niki. Nggih. Lah sakniki kula suwun jenengan balik ten kene kerajaan jenengan. Riyen kok dereng jenengan talak niku. Jenengan talak jenengan kula talak 3 sakniki. Nggih, sehingga kula pun boten gadah hubungan malih kaliyan jenengan. Nggih. Kula suwun jenengan boten wonten loro ati, boten wonten dendam, jenengan balik ten kerajaan jenengan. Kalih matur suwun. Matur suwun selama niki pun dampingi kula. Dampingi kula. Nggih. Merinding aku. Merinding. Tangane jenengan dadekne siji, Pak. Pripun? Ngaten. Boten. Ngeten mawon. Oh, ngeten. Nggih. Kan iku wujud salamin jenengan ana ing perpisahan iki ambake. Pripun kalmate? Pun ngoten mawon. Kersane kula sing mandu. Oh, nggih, nggih. Nggih niki kula minangkani wakilipun Pak Saiful Arif ngaturaken matur suwun selama niki panjenengan dampingi ki ambake. Dan pundi mawon jenengan dampingi. Jenengan jaga kan. Sehingga detik niki ki ambake pengen hijrah ana ing alam manungsa.
selama niki ten alami jenengan. Lah mula songo niku kersane mangke mboten ganggu jenengan, nggih mboten ganggu Pak Saiful iki ambake jenengan iki ditalak sehingga mboten wonten hubungan malih jenengan kalih Pak Saiful. Jenengan balik ana ing kerajaan jenengan. Kula minangkani wakilipun nggih matur suwun sanget. Kula sumanggaken. Sampun Pak. Keras napa jenengan? Merinding kula. Jenengan wau kan nggih pun masane jenengan ten kula sehingga kan dados petunjuk atawa nek pemandune jenengan. Cara kasarane kan jenengan pun hijrah kan kasarane kan ngoten. Jenengan lebet mriki nggih kedah sadat malih Pak. Monggo salim kalih kula. Jenengan terok niku kula. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pripun awak jenengan niki? Nggih, napa? Benten kados ngene. Terus niku istilahnya mulai kula panggih sing wujud ketinggal buntute tok niku napa selama kula Pun boten usah dibahas. aku balik Pak. Terus pun dipekat dibahas. Enggak usah. Gue balik maneh. Aku cik sayang karo aku lain. Iki nek jenengan nek ije cerita sing ngoten niku nggih ngoten niku. Jangan sampai diceritakan lagi. Ojo diceritakane elek ya ojo. Jangan. Biarkan. Zaman dewi kan ya ngerti selama wonten tiyang sing ajeng ngrebut nggih ngoten niku. Kita dengan jambak pun dituduni. Nah, seperti itu. Ya kita ke depan ya. Menawi griya sing kula panggeni. Ya mungkin nek napa niku ten dalem jenengan mawon. Nggih. Mengke kersane ada enggak kan ngoten. Nek ngoten kan emang angen-angen. Nggih, nggih. Angen-angen iso ngapusi, Pak. Gitu. Ono kene aneh kan. Lah nek kuwi renek. Nggih selama sing kula alami mboten nate wonten kedadosan napa-napa. Nah nggih. Cuma gini kula kan mboten saged ningali sing ngatur-ngatur niku mboten ngertos. Nggih. Ane anu ganggu saja. Kon wayah aku tak cek mampir alhamdulillah. Muga-muga cerita iki.
Sehingga kan teman-teman ya kita saling menghargai, ada saling menghormati sesama makhluk. Karena apa? Allah menciptakan jin dan manusia. Apa tujuan Allah menciptakan kedua-duanya ini? Nah di sini kan sudah jelas. Kalau memang awet ini kewajiban, kono ini kewajiban, maring Gusti ini. Iku tikate Pak nih. Sehingga adik yang jadi gak nyalahne gaib sing ngoten niku wae. Menawi itu istilahnya sing boten kula sejo malah kali pangeran di awali ngresiki awak kula. Panjenengan iki wae. Nggih. Terus nawi kula wonten hajat pribadi tapi off the record bareng. Oh nggih monggo sak siring jenengan. Off the record Mas. Nggih. Di off nih.